wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sumrambah para sepuh bin sepuh haji sepuh ingkang kita tugas sedaya maidah hasanahipun dumateng tamu undangan Bapak Ibu Kang Mas Bayu kakung Sumono Putri ingkang dahi kinurmatan boten kasuban dumateng panjenenganipun Bapak Sofibul Kajah inggih menika Bapak Eko Prastyo dalah Ibu Lina Fitriana Saribit ingkang kawula temaken. Ing dalu menika kita badhe ngaturaken acara pangruwatan. Mugi-mugi acara pangruwatan saged barokah keluarga saking Bapak Eko Prastyo. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra ingkang garwa dados putra ingkang saleh. Amin Allahumma. Amin. Amin. Nyai Tembem. Dawa katimbalan Kang Mas. Iki wis titiwancine. Sing penting kowe anakku, buak sukertane keluarga saking Bapak Eko Prastyo dalah Ibu Lina Fitriana. Anjih. Iki didongengi apa ora? Ora usah dadak dongeng-dongeng langsung ke mawon. Saiki ngene. Nek ora usah ganggu dongeng. Zaman semono janjine Bathara Kala kae njaluk tadah kala mangsa. 12 cacahe kabagi rong perangan. Lah klebu bocah siji kae. Kang aran bocah ontang-anting. Kayak ngono. Pramila iki peran aku njaga wargane Bapak Eko Prastyo. Iya, Eko Prastyo. Nggone pangruwatan dalu iki ayo diniatin awake itu ikhlas ing batin. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki biasane nek ana perenjak ganter Lah, kuwi biasane ya arep ana tamu ditunggu sawetara ya Kang Mas. Iki ketoke kok tamune wis ledang-ledang kae saka lor wetan. Mbok menawa wae kae mau tamune. Tukang syuting kae. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja ngono. Niki ngeten ya ini. Nggih. Kula tepe-tepe saking dusun Undaan Kidul. Nggih. Kula minangka badal wakil saking Bapak Eko Prasetyo. Kaping sepindah rawuh wonten daleme panjenengan niku silaturahmi ya ini. Alhamdulillah. Kaping pindho niku enten damele. Bapak Damele Eko napa, Prasetyo niku gadah putra nembe nandhang Sukerta utawa Sengkala ya ini. Dipasrahke panjenengan Digeng Ruwat. Putrane pinten? Namung setunggal. Setunggal. Nggih ya ini. Dereng enten tunggale napa? Dereng ya mugi-mugi enten melih. Nggih insyaallah. Nggih. Nggih ngeten Bapak Suratijin minangka badal wakil saking Bapak Eko Prastyo sak keluarga kula tampi niat kajet panjenengan. Nggih. Nanging ngeten Bapak nggih, kula panjenengan menungso lumrah mboten kagungan kegiatan apa-napa. Monggo sareng-sareng nyuwun ridane Gusti Allah, mugi-mugi hajatipun Bapak Eko Prastyo sak keluarga dipun ridhoi Allah kanthi wilujeng selamat. Nggih. Nek ngoten monggo pinarak wonten wingking sakmangke kula ngruwat panjenengan ndedonga nggih Bapak Ibu nggih. Ngalah cekap ya ini, kula badhe nyuwun pamit. Lah putra setunggal niku kula sampun titipake panjenengan, jenengan ruwat kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lini lega ya. Dalem. Iki mau saku nyelamur wae. Heeh. Cekak ose padha wae. Iki mau sampean ki entuk anugrahane sing kuwasa. Lah ya ki anake ki lanang apa wedok ra mok tekokno sik mau. Lah iki lanang. Oh lanang. Jenengane Nak Mas Muhammad Surya Akila Prastyo. Heeh. Lah mbok dislamur laku sekalian kok ya. Nganggo supaya ora kawis tara nek bocah iku bocah duwe sengkala bakal tak slamur jeneng dadi Joko Jlagur. Joko Jlagur.
Joko Jelagur kuwi ora bocah kaijenan ini. Dheweke Apa duwe iya, Toki? kadang tuwa papat. Apa ya? Wektu ngene kuwi aku kepengin njumbuke kadange tuwa papat, tak jaluki sabiyantu supaya. Kaya ngono. Aku tak melu dedonga supayane ndang iki Ya ayo. ana ngarepku ben ketok ngono lho Ki. Ben Iki anakmu ya wis. tak delekene ya Ki. Kono dipangku wae ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mate kajiku jejeg lemah kaping 3 njumbuhake kadange tuwa papat Joko Jelagur. Nggih. Mutmainah amarah supiah halu amah jumbuh ning alam donya nggih ayo. Sholli wa sallim dah iman Allah mada. Sholli wa sallim dah iman Allah mada. Wal ali wal asfar iman qad qahada. Wal ali wal asfar iman qad qahada. Ojo tume ayu Aja betayang yo kowe kemayu asik ya. Ojo tume Ya Allah kaya gelem kemah. jur kowe kemayu Ya Siti Fatimah ayu ning ora kemayu Siti Fatimah ayu ning ora kemayu Sholli wa sallim dah iman alamada. Sholli wa sallim dah iman alamada. Wal ali wal asfa iman qad qahada. Wal ali wal asfar iman qad qahada. Wis munggo le aku Ora dinak ngono. betoyongan kok ya apik men kok ya gelem ke mau ya le. Iku nek Aku nek mesane sisi tok iki lho. biasane nek mambu pesing iso ngamuk iki. Ora mergo pesinge iki mau Mergo? ki. Mergo dhek iki rodok-rodok iki mau aku ya ora wedine apa-apa. kuwi lho. Anak muda lho ya. Oh ya, ora apa-apa. Iki kadange tuwa Joko Jelagur. Kaki legi ya. piye? Kabeh kae mau kok kawujudane beda-beda. Kabeh ya apa duwe jeneng to ki? Duwe jeneng Apa ya duwe duwe sifat kandel? Heeh, iki Duwe jeneng ki sifat. sapa kabeh? Iki sing Lan iki mau abang. sifate ki piye kabeh? Nah, ngono kok sifatem lho ya. Aku. Klebu menungso iki ning nggone cah papat iki. Oh berarti tunggale kaya nang jero awakku iki to ki? Oh coba Dadi- diwerdekke ki. Nah, lah iki sing abang iki amarah. Amarah. Panggonane tegese apa? wong sing emosi. Oh, wong sing nesu emosi. kaya Wong kowe sing kae. gaene marah-marah. Aja kaya ngono kowe. Iya. Lho kok malah Dikandani. kaget iki. Dikandani lho. Iki ceritane mboke ngono kuwi yen amarah. Lah kok kowe malah sing amarah kok mak wong kaget. nek arep nesu kae aurane abang branang. Kae ngono ya ki. Lah Nah sing iki putih sing alim iki sifate wong sing apik, Sofia. apik. Sophia. Ngalelah, Ngalelah. Dikeki lah ora Ora ya lah. lah. Odak Lah, nangis sing ya. abang sing ireng Sing iki. ireng kuwi ngalu amah. Ngalu amah lah kok iki kok bendol kaya ngene. Beduk hati-hati Ngapa? supaya kerem nek ketunyuk kok. Aku wedi sing ireng iki. Lah iya Kok ya mulane. rodok-rodok kepiye ngono ya Alu ki. amah upamane di bojo siji moh. Lah ya kok ngamah-amah njaluk beras lho. Serakah lho keke. Oh kaya ngono kuwi to. Ora sifate kok sampean to ki. Ya ngono Persis. kuwi. Ya persis ngono kae. Persis ngono kuwi. Lah iki. Sing iki ki Mulane dhewekne duwar-duwer. duwer kaya lele. Longam-longo. Mesakne Iki bocah jenenge mutmainah. mud Eh, manah. mudhe aja didawakno to.
Lah piye nak jenenge iki ngono lho. Mutmainah. Lah kowe kok terus mende mbok. Penake por. Lah iki mau nek klebu piye iki mau? Iki mlebune. Mbah iki mau kok iso mlebu kaya ngene. Lah iki jenenge mutmainah. Mutmainah ku tegese apa ki? ngemut barang seranggenah. Kok ngemut barang seranggenah iki? Aja saru lho kowe. Lho, sampean iki lho nak ngomong ki sing apik iki Aku bocah cilik ngomong akeh lho. durung tutuk lho ya. Lah bocah cilik jek akeh lho ki. Aku ngomong durung tutuk nini. Lah ya kuwi tegese ana apa? werdine. Werdine apa? Senajan ngemut barang seranggenah ana paedahe. Contone Mbah. Nggih. Lah iki jenenge wis mutmainah. Dhewekne iso nakal, iso ngalelah. Ya tau nakal uga. Mulane sandang penganggon iki warna-warni. Oh, warna-warna. Kadang-kadang iso halus, kadang-kadang iso kasar. Oh, kaya ngono ya ki. Kabeh wis jumbo ning alam donya. Iki arep tak takoni. Coba takonono ki. Mutmainah amarah supya luamah. Kowe tak jumboke ning alam donya ora tak mangan sing enak, ya. Aku mung pengen takon karo kowe kabeh, apa kowe ngakone di kadang anom Joko Jragur endi bocahe kok gangge-gangge. Iki wadon lho, sing iki apa sing iki? Iki lho ki anake sing dipangku karo simboke iki Oh, lho. ngono. Kok ya. Lah, iki nek wis tepung kadang muanem iki bocah duwe sengkala. Apa jenenge sengkala? Sukerta, ya. Iki kowe tak jumboke ning alam donya mung aku kepengin njaluk sabiyantu karo kowe kabeh. Saguh? Temenan? Nek saguh, kae pojok omah kae jaganen. Kiwa tengene adikmu kae dilindungi ya, diawasi ya. Ayo maka saiki. Aku ki mau jogetku mlakuku kaya ngono aku ngetutke kae mau lho sing muduk Maina. Ora ngono. Mbok ya. Lah ya mud. Senengane tukang syuting ya ngemut. Ora manisan. Saiki tukang syuting wis jinak. Jinak alus ya. Wis halus. Ketoke ngono. Ketok tenan. Wis mau wong dheke meneng halus alim. Tapi nek kadung ceronggot ndelik. Apa ya nate nyeronggot to? Amit-amit. Ora, bocah iku aku sapal alim. Belum tahu dia. Ini lega ya. Aja ledeng to. Kaki legeye sampean ra nang kono kono dadak-dadak ya dadak to ki. Kaki legeye. Anakmu kae mau wis mok kalungi janur kuning. Uga wis kae ana Sopiah amarah alu amah lan mutmainah jaga pojo papat. Dadi aku ora bakal sumelang ora kuwatir ki. Najan to ki mau putraku putra titipan wis tak anggap kaya putraku dhewe kaki legeye. Nanging kaki legeye. Piye-piye nene? Sampean ya kudune ya ngerti. Wong duweni anak kaya butuh prabiya sing akeh, butuh sandang, butuh pangan. Kudune sampean ya ngulir budi golek sandang pangan kanggo anak lan bojomu lho. Untunge aku ora di bojo kaya lambe tipis ngene. Apa-apa ngono. Dadi aku bingung. Omonge ya akeh ta. Polahe ya akeh. Nini. Piye ki? Ya, aku matur nuwun kok elingke. Aku duwe anak siji katitipan anakku iki kudu tanggung jawab. Aweh pangan yo, aweh sandang. Lah iki aku arep mangkat nyambut gawe. Nanging sadurunge aku arep mangkat, aku peling karo kowe ini. Meling apa lho ki? Umpama aku durung bari kok ngantek omah kene ana boyo kang gedhe, kabeh padha ra nguntasi. Kowe ngundang aku karo njejeg lemah kaping 3 kaki legeh. Aku bakal bali. Kaya ngono sendika dawuh kaki. Hati-hati ya. Ora usah dadak supen kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ana sak nduring omah. Sejatine iki mau ki ana kahanan apa kok kaya ngene rasane, adem nyenyep. Kok sajake ya ora ana udan, ora ana angin kok mendung kok peteng dedet kaya ngene lho. Sophia? Mbak, kula sing teko aduh ya mbok omah iki. Lah kok ya omah adoh ki piye to, Ngger? Iki anak do gendeng kabeh. Sek to. Mbok iki arep kandha karo awakmu, arep ngomong karo awakmu, kok malah teng brengok kaya ngono iki lho. Lah kula dikon niku tukang syutinge kok. Aja niru-niru syutinge. Syutinge kae bar ngombe kae mau nganti entek 3 botol. Kok ya melu-melu kae lho. Sik Sophia marah halu amalan mutmainah. Dalem yo. Kowe mau ki apa ngerti? Kae sak ndhuring omah kok ana pedhot lelimengan lho. Ya nggih. Kowe mau ora apa ora lho? Ngertos. Lah iya, nek ngerti iki mujane iki ana kahanan apa kok iso nganti kaya Lah ngono. nggih niku nerak kula kok ngulek ngoten yung. Kula niku iso ngantuk terus Sik kok mulek kok kaya entut to. Lah nggih ancen gandone ketut kok. Lho, apa iya ta marah? Nggih. Lah aku ki mau ya rumah saku reneng apa-apa. Lho kok nggih. ya ora ana udan, ora ana angin kok pedhot kok nganti kaya ngono lho. Lah nggih yo. Lah, sik ki tak tekoki. Nggih. Kamangka kowe mau tak kon jaga pojok omah papat to? Sampun. Tak kon jaga putraku. Nggih. Si Joko Dragur kae mau. Leres. Lah, saiki putraku si Joko Dragur kok ora ana karo awakmu ki. Lah nggih niki kula tak matur. Sik to aku untuk ngomong rung rampung kok kowe Nggih. mesti wangsulan terus. Lah iki mau ro, ki mau rak takon jaga putraku. Kamangka kae mau putraku wayahe madang. Lah kok kowe kok malah do gojekan do metu teng brengok jane iki eneng apa lho, Nggih? Lah iki gentosan toyo kula tak matur. Nah, lah lagi ngono. Lah nggih pedhot waun mulek nak kula tilem. Heeh. Bareng kula nglilir kula pados adik kula ora ana. Lho, tegese ra ono ki Tegese piye ta? ora Marah? ana niku pun kula ucali kok. Pados kiwa tengen ngarep omah, ngarep mburi omah, dhuwur ngisor pun kabeh kula olak-alik. Lho, wis mbok olak-alik. Nah, nggih. Wis mbok grayangi kabeh ora enek. Sampun. Tegese anakku ora enek iki mau piye, Ngger? Ilang yo. Bocah kaya ngono. Kowe ngerti kae mau. Anakku kae mau. Lho kowe iso kaya ngono, Ger. Monggo, monggo. Antem ya. Sing tak gebuki ku kowe kok kowe malah gebuki kancanem. Sesek iki mau takon jaga putraku lho kok kowe Monggo yo, monggo. Kene ngopo Sing putraku, banter yo. Kamangka putra titipan Sing Ger. banter. Kowe rene. Pecah yo landase. Kowe rene, Ger. Kowe sing tak Gendeng domo-domo niku yo. mau. Kula Lho kene gendeng ngopo yo. takon ngomong putraku wae kowe ora bisa. Ngopo kok cangkemmu mau ngap-ngap bloko lho. Njaluk mangan sing akeh. Lho kene ngopo kowe kok malah do penak. Terus yo, terus yo. Anakku Ngger. Anakku Ngger. Si Jok. Kae kok kaya lendang-lendang kae iki. Apa kae iki? Lho iki sapa sih, Mbok? Gawa iki dudu iki. Mulai kok iki. Mutmainah amarah Sophia lho amah. Kowe tak kon ngupadi kadangmu ana malah nggawa bandan kewan semene gedene. Apa sing hidro? Ora salah meneh. Lebono go garbane iki. Nene. Nek ancen sing hidro kae bangsa ngene iki koyok-koyok aku ya cubriya banget. Nanging wektu iki sing ngadepi bangsa galak ngene kudune wong lanang. Lah mula kuwi aku tak ning pamungkuran donga Iya, iya, supayane ndang ketemu anakku ya Ki. Sampeyan sing hati-hati lho Iya Ki. iya. Iki kewan sing galak iki jajal. Tak sumbarane mbok menawa dheweke iso tata jalma.
Bismillahirrahmanirrahim. Tejo suluksana kang karakatan. Kisana. Nggonmu klosat-klosot sak ngisore bareng sak dhuwuring bareng. Ganjel kok dene krikil malang kok dene ngono. Yen pancen kowe tedak kusuma wis sing wadu, enggal jawab pitanku. Sopo kowe kisana? Temandang iso omong batere kaya ngono. Gudling. Oh iso. Jeng setan genderuwo ilu-ilu padha jelek-jelekan. Oh iso to. Demo menungso. Ya, Tambuh kowe marang aku. aku pangling karo kowe. Rungokno piwangesulanku iki. Ora ana loro uga telu satriya gunung Srandil mung siji Bathara. Nek tak pirsani piye kaya isih waras wiris kaya wingi. Ya, Bathara Kala, ayo mundur sak sangka bakal tak pinangkani panjenengan. Bathara Kala, aku nerakno maturun sing gedhe marang kowe. Nyatane anakku utahe kanthi waras kaya wingi-wingi meneh. Iya. Aku uga nelakno gedhening panarimaku rehne kowe wis maringi apa sing dadi karepku. Rehne wong sakarone wis entuk gawe, banjur karepmu piye saiki? Ngene, upamane mbok tokno wis waras wiris aku durung mantep. Yen kowe durung sepoto ora bakal ngganggu keluargane Bapak Prastya. Aku ngerti apa sing mbok karepake. Bengi iki aku janji wis ora wani-wani mecak karse Bapak Eko Prasetya apa meneh ganggu gawe marang keluargane. Malah kepara kowe dadi seksine saka kiblat 10 kabeh kawulaku ora ndak parengake ganggu gawe marang keluargane. Ngono kita jaluk. Kaya ngono janjine Bathara Kala. Ya, saiki njaluk apa mung satemene akeh sing ndak jaluk wis ora maneka warna dina iki aku njaluk pangapura rehning cidra marang kowe. Mung njaluk papan panggonan tadakala mangsa saben dinane. Ya, kowe mlayu ngidul ngulon. Glagah rayone panggonanmu. Rawas dhewe bali Dimas Piturana. Kidang menjangan dadi bathuk kamu. Ayo sewang-sewang lagu. Alun selamat.